saben dina nyopan aku. Duwe bojo penggaweane turu. Aku lembut gawe. Sayang. Apa sih, Pak? Bengak kayak sapi kaliren. Kopi dong sayang. Berdina kopi, begawe ra gelem ora kok urip, sehat sisan. Jadi kayak iya. Kasih enggak lah. Pahit pisan bilang mah. Berilah sedikit-sedikit. Nyah. Rokoknya. Nyah. Ayo bener lah. Tunggaran. Ya terus lah. Maafi. Ya terus ah. Wis kono lho teng diombe. Penggawe anak opang ngopi bloko. Aku wis gawe. Mbok tadi dadi kepala keluarga iki sing tanggung jawab sithik ngono lho. Piye? Manis ah? Dah. Kopi ana pahit ana asin ana bareng dia iki Mas tuh piye ya? Manis ah. Manis ya. Mending ngopi njoba ya wah. Berhenti. Ngopi kono nih. Layapan terus. Ya Allah, bosen jomblo. Bareng ngono pacar ya Allah, elek ya ora apa-apa, penting ayu. Sewu siji sing purun nampa yen lakumu gawe lara bulan baleni dolanan ati. Aku pancen ra sempurna duwe. Lah kae lo kijo, lah apa kono cah? Medeni wong cah iki malah. Sing bojo. Lapo le Bu? Istighfar aja bunuh diri. Sing bunuh diri sapa? Lah kenapa to kene? Aku iki lagi ndonga bentuk pacar. Lah, ya Gusti, enggak. Aduh. Iki malah dadi wong iki senengamu lho. Kamu kenapa sih kono barang ki? Wah, aku iki lagi ndonga ben duwe pacar kok. Lah wong pacar ndonga kok nduk kali lho ngono coba blok terus piye kae? Lah mbok kageti barang lha apa mangke. Lah mungkin kewakau teko kono ah, kaget teko ngomah aku kaget aku mau iki. Kaget lha apa? Ya ora kowe iki mau malah tak kira bunuh diri. Oh, susem bunuh diri, aku ora bunuh diri ya. Mending kowe nduk kene ora jelas meneh malah aku. Lapo, mantap-mantap. Coba tahu ora mantap-mantap. Ora mantap-mantap, ajak ngopi ki lho. Ana bakul anyar ya ayu. Ora percaya, paling iki apa mbok jak mantap-mantap iki. Ora tenan iki aku ora bodoni. Tapi lu bayar ya. Iya, los pokoke. Berang-berang mangan kelopo. Berangkat. Ora nyambung, Cuk. Berang-berang mangan kelopo. Rondo. Ngarit nah. Wedhusku bendang lemu. Dinuk-dinuk kayak bojone Diman. Ayu tenan pora. Temenan ayu, mane go nek dijak iku ana. Allah, kowe ndek kapan metu? Wah, dijak ora tau ana kowe iki were. Kowe nang omah terus kerangkeng bojone megalake ngono. Di bojone tak ijol sapi. Meneng-meneng no cah.
nak lunga. Apa ndek apa iki lunga? Duh. Iku udah kembang. Beng. Apa? Apa kowe? Jen bojone Diman. Susem ngejet bojone Diman. Parah. Genah gowo sak gowo aret ngene kok. Lho ngaret ke malah nggowo bendo iki lha apa? Penting yakin ada aret wedhus ngeleh. Lha iki suket apa ya mbok aret barang iki? Doyan wong tau doyan kok. Sing wedhus kuwi. Wedhus ku spesial kok. Edah. Orang ngarep ngene yo tahun ngarep ra rabi. Ya ndi? Kowe ngopi ya cah nom kok. Lah. Ngaret iki apa? Ayah ngopi ya? Boleh? Sik yo dhisik tak barone sik sedikit. Wah, wedhusem lho. Anggur kei dhuwit engko ben luru pakan dhewe. Nom-noman ngaret. Wis go dhisik, engko gak susul. Susul tenan lho. Yo, yo. Ngebiasane Delisa. Wah, ya tetap. Yo. Ya siap. Meteran. Loh. Sing yo bocah yo siji lha apa yo ngono yo. Bocine? Iya. Weh, Cin. Apa? Lha apa kowe ngono? Golek jodoh sapa reti meletek ke watu. Kok ora meletek ke semongko sekalian? Gedeng dene wis gedeng. Iya, wong sesiji ngaret sing siji edan. Jo, Bul. Apa? Beneran tak? Wis stres wis Bocah geblung. Wis stres ya ning iki. Wes ayo cepet ae lah. Wis mari ditata. Karek ngenteni cowok sing tuwa. Kemuga laris. Halo, ngerti. Langsung. Ayo deh. Perbaiki keturunan tenan iki, Pak. Nek dhewe bojo. Ayo. Ndi ki arek-arek kalau senene. Delisa. Malah wedhus nes enteko. Ya apa sih Mas iki kopimu gak kok bayar nek kene. Mbok pujuki ya nek kene. Iya ya Dek, aku isi iling. Kamu kan selalu di pikiranku. Ya, pepet terus. Balane ra lumpani. Dacok. Kan kopi ta ora iki? Kopi, Dik. Kopi napa Mas? Kopi hitam. Takarane kopine 3 sendok. Gulane setengah. Iki kopine pahit lho. Nek kurang manis yo karo nyawang kue ya, Mbak. Sampeyan iki lho Mas iso ae. Iki tak gekno sik Mas. Lah sampeyan apa Mas? Kayak biasane ora berubah. Kayak rasaku iki ning awakmu. Aku kopi ireng ora lah nganggo gula nek ngono. Lho temen ta Mas? Iki kopine pahit lho. Tenan, Mbak. Mending reti pahit ning awal daripada manis di awal tapi ujung-ujungnya kelarani, ujung-ujungnya belenjani. Iku leh pahit, cot. Baiknya ku pergi tinggal